suwon wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguat-nguati kudu wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut tatak lakune ning jebaban tertenan angine saya dewasa ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah
katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Yen to aku sliramu ra
umurku wis gedhe iso golek duit dhewe senajan biyen mung iso nyusake pak ibu ing ngapurane saiki aku wis kerja senajan uripku rekoso ikhlas bukti kanggo keluarga kowe kuwi
jati manggia lestari angitong tembang suci yang semi sajroning sepi cahyamu amat dengi saratri kadya kembang ati.
ngomong sih nganggur wae. Sakno, sakno. Pancene mung pengangguran, durung ono penghasilan. Esok turu sore ngopi, wengine dolan. Sementara durung kerja, durung wani
dadi tambah loro. Milano aku nyanding tresno sing liyane, iso lompatiku oponane. Wes dik ikhlasno aku, mungkin dalane pisahan aku marang sliramu. Tresno iki tak pendem sajroning ati, ikhlas lahir batinku, muga iso oleh kanthi jero dodong. Wes narima aku mung iso ndonga kowe kandeng lanangan liya, aku tak sing lunga atiku lara. Tresno sing suci saiki ne tinggal janji, tangise ati dadi bukti. Ra kuat aku nyiksa pati